Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bi sihhatil ajsad wal arwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Pindah umur kula matur ngapunten nika kula sensitif banget, mbok ora weruh kono ngerti. Kula nu saking pahame karo son nggih. Dadi nek wis apik aja diulahi. Nggih, kono ngibadahi nganggo son sintem lan yo nganggo cangkem. Nggih, ngoten niku. Siji umur niku rahasia. Siki esih urip, nesuk urip apa ora, nggih mboten ngertos. Wong kabare mati ya ora ana kabare. Nggih napa nggih? Siji. Mula kula wau ndonga moga-moga umur panjang sing berkah. Amin. Sing kaping kalih mata saah. Kapan tumibane dina kiamat nggih mboten ngertos. Sing nomor 3, fi ayyi ardin tamut, arep mati nang ndi nggih mboten ngertos. Kaya kakine kula niku mbah kakunge kula nggih uripe teng Kebumen, tilik putu teng Riyo, teng riko nembe 5 dina dadak mati. Lah ajeng mati teng pundi mboten ngertos. Mugi-mugi nang di papan sedone ingkang husnul khotimah. Amin. Allah ngrahasiaken malih ngenjing badhe napa. Lek ngrencana dinten ngenjing saged. Tapi rencana dinten ngenjing badhe dumugi kalih mboten, menungso mboten wonten ingkang mangertos. Sebab dina esuk niku dina jam sing wektune isih adoh. Sing edek bae niki teng mburi geber ana apa ya ora ngerti. Lah pamaling dina esuk. Moga-moga ulinde rencana dina esuk Allah paring ijabah. Allahumma. Terus kapan medune udan? Udan medun mboten ngertos. BMKG kadang pas kadang ora. Nyatane mendung ora sida. Ya panas ujug-ujug udan. Bu udan bu panas wong menungsa mboten saged gawe, moga-moga ya sing manfaat. Allahumma. Nek nuruti karepe menungso niku anu angel. Panas njaluk udan, udan terus njaluk. Panas, ana udan karo panas ya kok berngomong. Doh, kuwi udan ketek nilo. Ya, angel kan menungso niku akeh-akeh kurang terima karo pandume Gusti Allah. Terus sing nang jerone wetenge wong wadon bayi lan nang apa wadon nggih mboten ngertos. USG kadang pas kadang ora. Wingi tanggane kula ana wong metengan nyaran. Nggih. Metengan nyaran berarti nurung to meteng. Barang ulin 6 bulan di USG jare lanang, 7 bulan di USG maning jare yo lanang. Barang lahir jebule wadon. Wong wadon karo wong wadon meteng biasanya ya nanggone tanggane pada rembugan meteng. Masalah jenengan li meteng lansip. Yang ngasih meteng lansip ngasih metune lanang. Jenengan li meteng bener banget ngasih metune wadon. Nyatane sing lansip metune wadon, sing bunder malah metune lanang. Ya wong ora bisa gawe lanang, ora bisa gawe wadon, mbuh lanang mbuh wadon. Moga-moga anak sing soleh ai solihah. Allahumma. Shalawat salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Terus sedaya umat Kanjeng Nabi mugi-mugi umat ingkang pikantuk sapangat pitulunganipun wiwit donya ngantos akhirat sak mangke amin Allahumma amin. Saderengipun matur kathah kula tak urun rembug. Suatu saat mbok ana haflah ngaten niki lanange madhep mriko, wong wadone madhep mriki. Rika jajok ngungkuraken wong wadon, nek rika ngungkur nang wong wadon ra dimasakna repot. Wong wadon nang mburi kabeh. Wong lanang nang ngarep kabeh. Ya bener wong lanang nang ngarep. Tapi asline sing sregep bojone Rika. Yang ngono pengajian nang di papan sing akeh ya wong. Iya. Suatu saat bukan haflah malih adep utawa iring-iringan kene lanange kene yo wedon disatir utawa elek wadone madhep rene lanange ya madhep rono. Lah sing ngaji nang tengah-tengah dadi nggo rembugan nyambung peniku carane ya wong wis ya wis. Bun niki kantun ngaos pisawan kula ngaji paling awan dewek munggahe niki biasane mantan kasih wis pisawan hari kita jene mengeti peringatan mengeti biasane Kanjeng Nabi muludan niki keteleres tanggal setunggal mulud. Syaratnya wong muludan sekawan sepindah kumpule menungso sehingga bengkali niki kumpul kabeh nggih ya ping pindho ngedalaken sedekahan penuman kabeh pun ping telu diwaosaken Quran sampun diwaos pau nggih ya ping papat diwaosaken Al-Barzanji sampun diwaos. Oh, berarti ya wis netepi syarat kena bali ya. Lha mau sing diwaos berjanjine jenengan kabeh wis ngerti artine napa dereng? Oh dereng. Nek dereng iki berjanjian mawon mangke dimaknani. Bismillahirrahmanirrahim. Faba'du fa'akulu wa sayyidina Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ismuhu Sayyibatul Qamdi Kumidat Isaluhu Saniyah ibni Qasim wa ismuhu Amr ibn Abdi Manaf wa ismuhul Mughiratul ladzi yuntamal irtiqa'u li'ulya ibni Qusay wa ismuhu mujammi'u summiya bi Qusay li taqasihi fi biladi uqdatal qasiyah ila an a'adahu Allah ta'ala ilal karamil muhtarami fakhamakhimah ibni Kilabi wasmuhu Hakim ibni Murrata ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fikri wasmuhu Quraish wa ilaihi tunsabul butunul Qurasiyah wa ma fawqahu kinaniyun kama janaka ilaihil katsir wartadong. Muludan niku kan bahas laire Kanjeng Nabi ya mongko dibahas bapake nikahe meteng hamile laire ora ujuk-ujuk lair. Lah wingi tanggane kula wong meteng malah ngetokna wedhus.
bapake Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab kowe wong terkenal, jenengane asline niku Misbahul Karom. Misbah artine lampu, Al Karom tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone anak cahayane. Asline jane nure Kanjeng Nabi, tapi jasade Kanjeng Nabi dereng wujud, tapi nure Kanjeng Nabi sampun wonten. Utawa Gusti Allah ora gawe dunya iki nek ora gawe nure Kanjeng Nabi, dadi dunya iki karo nure Kanjeng Nabi uli didadekaken lawi disit nure Kanjeng Nabi dipun titipaken dateng para nasab. Nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Mulane diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding netrone ana cahayane. Beda karo mripate nyong rika durung ana cahayane ana ciloe lobok. Ya bun naqalahu ila maqarrihi min sadafati aminatan zuhriyah wa qasangal qaribul mujibu bi an takuna ummali Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah, nur sing nempel nang sanding netro dipindah karo Allah nang jerone padarane Dewi Aminah prosese Kanjeng Nabi. Mula padaran utawi wetenge Dewi Aminah dipun wastani bokor wada inten sebabe Kanjeng Nabi kaya inten. Beda karo wetenge wong wadon kene ora kena diarani bokor wada inten, dipun wastani embluk wadah huyah weteng jembluk wadah bocah. Ya wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dzatiyah wa kullu sabili kubu binasimi sobang. Zaman Kanjeng Nabi mulai dipun kandhut karo Dewi Aminah, dikabaraken karo Allah nang langit ana suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa bahasa Arab jenengane Hatif, menghabarkan bili Sayyidil Mursalin rupane Kanjeng Nabi sawektipun kandhut karo Dewi Aminah. Kabar nang langit suara tanpa rupa menghabarkan Kanjeng Nabi nek akidipun kandhut. Wong sajagat pada waktu itu krungu kabeh nek Kanjeng Nabi akidi kandhut karo Dewi Aminah. Kabar nang langit suara tanpa rupa bahasa Arab jenengane Hatif, suara sing ana rupane jenengane HP. Ya, setan gepeng. Aku siatil ardu ba'datu lijat biha minat nabati hulalan sundusiyah wa aina ngatis simar wa adana syajaru lil jani janah. Kanjeng Nabi nang padaran tanah Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contone sing Mekah niku maune panas, barang Kanjeng Nabi tang padaran tanah Mekah niku anyes kaya angin sobah. Wiwitan pada dukul metu owe podo mateng, nek barang mateng nang dhuwur dipet ora mawi gawa sengget awite medun dewek. Wis tumun wong kene wong met jambu-jambune medun dewek. Ya rek. Ya. Sone suwe-suwe ngliliri ya. Iki kepriye Mas? Sone suwe-suwe ngliliri mau nang kono ya apa ora? Suwe ngliliri ngaboti anu sone tanggane kene ya. Iya. Sone tanggane. Iya. Ora dinggone tanggane
dinggo ora genah nek ora dinggo rikuh dadi son kiye son ngrikui ya. Besok dimodali sing bener maning ya wong ibadah ya ono ganjarane anu kang kaya gue nek wis siap kaya gue main ya dimodali maning tekan ngendi mikilah Kanjeng Nabi nang padaran wa nataqat bi amli kullu dab batil li quraisin bi fisaqil alsunil arabiyah wa kharratil asiratu wal asnabu alal wujuhi wal afwah. Kanjeng Nabi nang padaran hewan-hewan sapi pitik wedhus ontak bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Patung-patung sing disembah dadak ajur, geni-geni sing disembah dadak pada mati. We Kanjeng Nabi esih nang wetengan. Bun. Terus wa basiratil jinnu bi itlali zamanihi wa tugatil kahanatu wa raqibatir rumbaniyah wala yajabi khabarihi kullu khabirin wa fi khula husni ta. Kanjeng Nabi pun badhe miyos sak ngalam jagat makhluk bungah kabeh ngerti nek Kanjeng Nabi pun badhe miyos. Cara wong kene wong wadon ya wis hamil matur kaya iki Pak piye munyel-munyel dadi ketone dadi rasane celeh terus anu lemes banget yakin ngenet sekeli ngendi ring tengen kepriye keduten 40 dina banyu 40 dina maning dadi getih 40 dina maning dadi daging 4120 dina pada karo petang wulan roh suci dilebokaken meng daging blondo ngene Pak ngendi ring tengen kepriye keduten ditulis matang perkara bikat rizki rezekine jelihi patine ngamaliki penggaweane sakiun sang itu bejat silakane patang bulan ditulis wong kene gawe selemetan mapati utawa ngupati kene nang ngupati ya ya 6 bulan menungso niku pun sempurna mulane ana keterangan sedidik-sedidik wong meteng niku 6 bulan lawas-lawase wong meteng niku 4 tahun. Lah sing nang wetengan 4 tahun niku Imam Syafi'i Imam papat Hambali Maliki Hanafi Syafi'i Imam Syafi'i niku teng wetengan 4 tahun pengen yo ngaji nang kana sing wong delopang berarti metu wis brengosen Pak dadi 6 bulan niku menung sampun dadi 7 bulan bisa kas sirai nang dhuwur bokonge nang isor saking akase bayi 7 bulan jungkir wong babaran sing metu sirahe disit jungkir bahasa Arab kabun lah wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak luwes wong ngomong tingkeban dadi selamatan 7 bulan niku jenenge selamatan jungkiran jungkire bayi men selamat gawe selamatan mitoni kene ana mitoni yung ya 9 bulan mapan dangkol iya ngendi insor ngarep buri kemeranyas petenge muntir-muntir ih kerine arep babar ya Masya Allah ya perjuangannya wong wadon arep ngetok anak mulai aja pada sembrana karo wong tua biyung li ngetokaken anak nyawa taruhane nek ora kebener ya mati kabeh nggih napa nggih ya kembali hadara ummahu jal tekan timik kowe angel ora kowe sing kiye sesuk kok abot ya dajal kiye ane
nek ora bisa rubah berarti corong murahan. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal khadiratil qudasiyah wa akhadahal makhadu fawaladatu sallallahu alaihi wasallam nurayatal usana. Kanjeng Nabi pun badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari kang swarga medun kabeh badhe hormat wiyosane Kanjeng Nabi. Awit jaman biyen nek ana wong arep babaran ya ana pendampinge. Kanjeng Nabi arep lahir Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari medun kabeh. Kanjeng Nabi arep lahir widadari ben ngormati. Lah pamaning nyong jenengan kabeh ngaku dadi umat Kanjeng Nabi kepengin sapangate sampun samestine muludan nggih napa nggih? Nggih. Sing jenenge widadari niku makhluk pertamanan surga. Saumpamane iki donya peteng kabeh ana widadari siji medun guyu keton untune siji donya padang kabeh. Yo widadari beda untune reka. Guyu pitik bendunga. Masya Allah, Masya Allah. Widadari niku saumpama nun sewu, saumpama siki kono widadari medun kang swarga ngidu saged serotan dunya wangi kabeh iku widadari. Masya Allah. Lah Kanjeng Nabi lahir widadari ngormati niku idune widadari wangi beda karo idune nyong rika. Tangi turung idu nang latar totol pitik-pitiknya mendem. Masya Allah ya pun Kanjeng Nabi miyos wa barazang sallallahu alaihi wasallam wa tingayataihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah mumiyam bidzalika rafi ila sudatihi wa ulang. Kanjeng Nabi miyos sawise Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari medun. Kanjeng Nabi babar miyose Kanjeng Nabi kaya bayi sing brangkang mustaka sirahe madhep dhateng langit. Yaktasipun menika dipun tampani karo malaikat Jibril diubengaken mang bumi sing bunder. Mulane nini dukun bayi tiru-tiru dikapan nini dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder jenengane tam. Iya jaman ben ngaten niku. Wadangat ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu biha tikal baniyam fa aqbala musringau wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi bonang. Banter ora kuat nyong lirih ora mlebu tek banteraken geber. Ya wis ora apa-apa nyong kesel ya balik dong anane kaya gue. Iya Kanjeng Nabi miyos Kanjeng Nabi mbabar Kanjeng Nabi pun maulid Kanjeng Nabi wis lahir dunya padang kabeh sebab wonten nur cahayane Kanjeng Nabi. Nang keterangan leng semut nang jero kuwi be melu padang ana nure Kanjeng Nabi. Nurai la usana Kanjeng Nabi miyos bapake sampun sedo anane Mbah Abdul Muthalib keleres Mbah Kakung agi tawaf nang Ka'bah ditimbali Kanjeng Nabi minangka putu langsung ditampani dilebokaken mang jero Ka'bah wa adkhalahul Ka'batal ghurra awaqo
mayad'u bi khulusin niyah wa yazkurullaha ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa ata. Sawise Kanjeng Nabi ditampani karo Mbah Kakung dilebokaken menjero Ka'bah, didongani dibubengaken ditawafaken mengkabah ping 7. Terus ditawafaken didongani cekap. Mulane nang kene pada ditiru di kapanana bayi 7 dina ngundang kiai tangga teparokon pada maca sholawat karo ngadeg bayine ditokaken diubengaken ping 7 masalah ardo bengaken nang Ka'bah. Aduh kene mbok ana pedetan bayi sing medhet biasanya kan uli amplop unding nggih ya wong kene anu adoh Ka'bah dadi diubengaken karo maca sholawat terus dipethet rambutnya karo maca sholawat. Sing duwe anak biasanya ngamplopi karo sing medhet. Pengertiannya kayak Kang, sing duwe anak kon sedekah emas saabote rambut sing dipethet. Nah urung bisa ngira-ngirakaken sepira abote rambut didironi nganggo amplop. Dari kasih orang medhet ya rasa ngomong nampak amplop. Nggih. Pun niki Kanjeng Nabi pun miyos ditawafaken nang Ka'bah. Jenengan nek sing wis tekan Mekah nek nang kana uli haji diterangaken maksud jenengan sing urung tekan kana tak baik ngerti mbok penasaran lah Kanjeng Nabi lahir Mbah Kakung lagi tawaf Kanjeng Nabi nang endi laire sih ya kita terangaken pintu Ka'bah lurus karo pintu Babu Salam. Pintu Babu Salam niku mbiyen daleme Mbah Kakung lurus karo nggon kelairane Kanjeng Nabi sing seniki dadi perpustakaan. Dadi nggon perpustakaan lurus pintu Babu Salam lurus karo pintu Ka'bah. Dadi Kanjeng Nabi miyos niku mboten tebih daleme karo Ka'bah. Lah tanggane Kanjeng Nabi lair niku jenenge Abu Jahal. Seniki umay Abu Jahal nggo gawe wesek. Nggih. Ternyata mungsuhan ternyata mungsuhe Kanjeng Nabi ya ora do. Nggih. Pun terus tekan ngendi mikir lari kali ya. Ya Kanjeng Nabi pun miyos nuroyatal la usana dunya padang kabeh. Pun bongke Kanjeng Nabi pun miyos lahir maulid anak putune rikan nek ngundang kiai ya kon padha ngadeg maca selawat bongke Kanjeng Nabi lahir ya luwes patute ya maca selawat karo ngadeg menghormati karo Kanjeng Nabi ngene apa nggih ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ataraqal badru alaina fatabat minul buduru misal husni kamara'aina qadaya wajah sururi ala ya Nabi salam alaika
ya Habib salam alaika salatullah alaika asraqal badru alaina tabat min kulbudur misla husnika mara'aina qadaya wajah sururi alaya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badarun anta nurun faqad nurik anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri alaya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya habib ya Muhammad ya arusal biqaini ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini alaya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki jenengane muludan miyosan laire Kanjeng Nabi. Lenek anake nyong karo Rika biyen sing dampingi Mbah Dukun Bayi. Dukun Bayi niku nek arep dijaluk tulung ilmu telu dinggo kabeh, japa, serana, mantra. Mbah Dukun Bayi ngomong, lahir burung Mbah. Sabar. Kekep laya baskom di lumana kabeh. Bisa lumana Mbah. Lawang dilengani men mandan dunyuk. Lahir bu pisan maning bokono katrokan diudari. Jabang bayi lahir sempurna, alhamdulillah. Bayi lahir suci, urung de dosa. Mulane nek moran de dosa nyenengi, timban nguyuh, urung ana pempes tetep di alam. Alhamdulillah, ngirim jangan bening. Beda kaki-kaki nguyuh timban dosane akeh jempling. Bayi suci, cara kakine mbiyen weruh melelembut, maghrib nangis tekan ngisa ora metu luwe, sing paham biyung-biyungane. Pak jenengan metu ya Pak, bayi nangis terus nang jabana setan di metu budak diubengi umahe. Sing lanang metu budak mondel-mondel ngubengi omah pada terkabeh pitike. Ibune keliwat kuli metu kon metu wudu malah budak. Pun Kanjeng Nabi pun miyos, anak nyojenan kabeh lahir, moga-moga dadi bocah alim soleh. Allahumma
ya kependane anak alim soleh ya dipuasani diriadoi didongani aja kalah karo pitik kae kes dikawini karo jagung golet mapan jeruk empuk petarangan dak mengenden metune apa ndok bunder dideleng ora pada babone tulung-tulung ora cocok ngantek telulas serana sing cocok dipuasani diangremi ramangan rang ngombe ora turu ngantek selikur dina netes-netesane pada babone ndeleng anake pada langsung syukuran guyung-guyung cocok iya angger anak kepengin soleh kene dipuasani didongani diriadoi aja kalah karo pitik lah rumangsane menungsa karo pitik awas menungsa apa awas pitik ya awas pitik lah pitik matane nang samping pa nang ngarep nang samping tapi kan weru ngarep lah menungsa mripate nang ngarep belek bekepenyak Masya Allah ya hikmah pitik ya nak hikmah kuat puasane tahan kencot bengi melek tapi ya Allah wis kembali maring Kanjeng Nabi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira ya wis terus Kanjeng Nabi wis lahir membawa peradaban dan peralihan zaman. Biyen lagi zaman Kanjeng Nabi lahir terkenal banget jenenge jahiliyah. Sing paling ora naregane nang zaman jahiliyah ki wong wadon. Wong wadon akeh sing dipendem urip-uripan. Mulane zaman sahabat Abu Bakar masuk Islam, lenggah piyambak, jagung dewek, nangis dewek, guyu dewek. Ya Abu Bakrin mayat kawa mayat hikaya Abu Bakrin hei Abu Bakar kula pirsanin jenengan jagung dewek guyu dewek nangis dewek sing mereka ken nangis apa sing mereka ken guyu apa jawab Abu Bakar ya aku nangis ora leren biyen aku zaman urung masuk Islam aku ndek perawan tek pendem urip-uripan mati nek kemutan gue aku nangis terus. Di zaman sedurunge Abu Bakar masuk agama Islam. Loh, jenengan sampai saya nangis kok guyu latah-latah kising mereka akan jenengan guyu ki apa? Ya. Aku kemutan. Biyen lagi aku urung masuk Islam, aku nyembah patung. Patung kue tegawe sekang roti gede, bareng tak sembah, wetenge ngeleh, endase potel tek pangan. Ana pangeran dileg. Ini cerita zaman jahiliyah. Tapi barang Kanjeng Nabi lahir sing mone wong wadon jahiliyah niku pada waktu itu ora diajeni. Barang Kanjeng Nabi miyos, Kanjeng Nabi ternyata ngangkat derajate wong wadon hari ibu. Apa? An-nisa imadul bilad. Wong wadon dadi saka gurune negara. Idza saluhatul bilad, nek wong wadon salehah negarane bagus, nek wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Nalare kepriye? Nyong mau ngomong nang ngarep empluk wadah buyah weteng jembluk wadah bocah wadahi salihah turunane soleh nyekel negara bagus. Allahumma wong wadon akhlake ora bagus turunane ora doh wong kene ngomong kacang biasanya manut maring lanjarane lurus kacange lanjarane bengkong kacange wong tuane soleh insyaallah anake wong tuane orang genah ora doh tapi nuwun sewu ya wong akeh domongi gelem nang sing baweli kiye-kiye deneng kaya bapak kiai ibune nyai deneng anake orang genah ae ora mrambet menglanjaran mrambet mengwit terong salah pergaulan. Tapi kalimat iki arep teko sentimen paham. Aku duwe jago abang wadone babon ireng tekawinaken anake nek ora abang ya ireng. Suatu saat babon ireng babon kepitik madon babon ireng tekurungi tek jejeraken karo kurungan jago putih ya tekurung
babon ireng ya tegurung orang tekawinaken barang ngenduk netes ana sing putih maksudnya kayak gini senajan wong awam senajan wong bodoh senajan wong ra pinter angger gelem campur karo wong alim karo wong soleh insyaallah anaknya bocah soleh Allahumma nah nalare ngaten niku terus Kanjeng Nabi juga ngangkat derajatnya wong wadon mau Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajatnya wong wadon hari ibu di sana hari bapak urungana ibu kota misalnya pak kota ibu jari misalnya pak jari ibu jari berarti jempol demikian angkana ya diaturakan ke mbah-mbah Pak Kiai menggang estu menggang ampun izin Pak Kiai menggang dahar niku kaligrame aku urung tahu diladeni nganggo jentik mangga Pak Kiai mangga itu lingun nyunduk silit pitik menjadi kindog ya gue karpe ora sapa bae ya niru akhlake Kanjeng Nabi sing disingkat nang ngaring jem ya iya jene jujur enek eman eme manut eme prigel pene prigel one olah ele lurus dadine jem pertama wong urip tiru Kanjeng Nabi sing pada jujur wong agar jujur nang ati ya kepenak negara terkecil niku keluarga angger nang keluarga pada jujur keluargane damai tapi nang keluarga pada umpet-umpet ora jujur ini padu karo reang contohnya sing lanang ndek utang ora ngomong karo sing lanang ndonga sing ditagi sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe sing lanang bali dilabrak wong wadon nek nangis beko berngomong rika ngutang lah ngomong ngutang maning-maning tulen ngomong aku sing kaya ditagi terus aku sesek aja mati garing rika mengene enggak apa-apa pendel bora apa maning gudel rika mengene kur enggak wondal-andel gue ora jujur padu karo reang wong nek ora jujur ora sapa bae mbunang sawah mbunang kantor dapat nang sawah ora jujur ya nak sawahe perengane kepengin nambah melatoki perenge tanggane urip ora jujur mbanduki awake dewek iki Pak dene iki ana kondangan terus de duit para Pak anu batire pada mangkat kondangan de duit para Pak rok batire pada mangkat kondangan duit Pak de duit para rok wong de duit ngomong ora wong wadon digoroi kupluk dibenceti wong nang selempetan kupluk kena duit sih nang kupluk ora ana jose ngrogoi katok yang jene wong desa ngingu wedhus anak katok bodol nang kandang wedhus dirogoh nemu duit mangkat kondangan jam 10 jam 11 balik kondangan bapaknya gimubeng-mubeng nang kandang bapaknya ratau-tau nang kandang lagi ngabajal arep waleh kanu goroh ora waleh kelangan ngene Pak bekar maam ge aku mis kondangan sing lanang mangan berkat sing wadon liwat ki ngono duitnya diplok yang duitnya diberkat ya ternyata wong goroh yang mbaluki awake iya tapi ngapura ya nyok tegawe contoh ana wong ra jujur aman anak ora jujur tapi aman siapa gue wong lanang kalah karo sing wadon sing wadon galake pol nek ngomong jentar-jentar metu sungute nilalah wong wadon galak biasanya lombok doyane ngemel lombok kaki 70 sing lanang arep pasar dipeseni bapak ke pasar pesen senapa lombok yang kok temenan ya tekan pasar bisa nih 70 tekan pasar 100 tuku baik beli esiatus diundang oleh pesanan kok Yuni nih ya apik temen apik wong lanang sing tuku tidak swidak tuku
bukune 100 do ngomongaken swidak aman, tapi nek rika ngomong 100 do menang sing wadon. Mong wingi bebetong bono satu toko bae cangkem ora bisa ngenyang. Goroh aman. Nyeritakaken wong lanang kalah karo wong wadon, tapi yudu wong kene niku tiyang nggen kula ngene sinten. Amrih selamat karo damene keluarga semonggo lah. Tapi kuncine sing pada jujur. Setengah saking sifat jujur wong rebutan salah, angger rebutan salah masalah ora kesuwen. Wong pada masalah ora rampung kang pada rebutan bener. Kayak contone ke rebutan bener. Ya angel dadi wong bener. Mikire Kanjeng ngomong. Lah sing ngomong be kowe ngarani aku. Mereka ngomong manding. Ngarani kok ngomong bae ngarani aku. Ya. Ya ora ketemu bener rek. Tapi nek rebutan salah diakoni masalah ora kesuwen. Sing salah aku bapak kan cemen delik nyung wedi. Kanjeng Nabi kondur ke masjid kewengen ingkang estri sampun sare. Kanjeng Nabi gelar sajadah teng emper, sare teng jabi. Sing wadon tangi buka pintu langsung rebutan salah. Kanjeng Nabi, kula sing salah. Aku sing salah. Kula ketilem. Aku kewengen. Mboten kula sing salah, kula ketilem. Nyong sing salah nyong kewengen. Mboten. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Pengajian bengi bubare kewengen listrik mati ado tangga dasare kecing ana medhi. Oh jodoh tulung-tulung. Bona. Apa katanya? Iya budeg. Turu darane budeg. Buka lawange ngomong maning turu ya batang. Darani batang, darani budeg barang burung kari butuh sing wadon mapan turu urusi demerem sing lanang takon karo jinjit. Ibune apa bocah wis pada turu. Bapak karep nindi batang budeg. Wis jenenge wong lanang kurang nganggo bener nika dadi wong lanang sing mandan ngerti kahanane wong wadon mapan turu langsung merem masalah gaweane akeh ora keton ya prayung ya sing tangi cicit ya bong mesusi beras ya bong masak ya bong ngombe klambi ya bong nusoni ya bong nerokna anak ya bong nerokna bapaknya ya bong. Kejane wong wadon kene ben mlebu surga apa ora sih ya manut karo wong aja pada sembrana karo wong sing pada bakti karo wong. Menek kiai sing mau perintah ya manggut-manggut sing perintah sing lanang ya disantelap. Wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantelap sing wadon kumise alum. Jem jud rebutan salah aja rebutan ya keluarga. Bagi bangun aki tiru akhlaknya Kanjeng jempol enek eman karo eman beda loh. Eman karo contohnya bang eman yo aku krungu jere ngesuk ya aring gading ngingsor jere arep muludan tanggal. Iya wong jere ben ngaturi wong Kebumen. Apa urunan? Iya urunan yo lang wong ado. Urunane pira? Jare bagi telu sing sugih 70 tengah-tengah 30 lan ini randa 15. Jenengan sih aku jare wong sugih kon urunan 70 tapi aku awake 15. jenengane wong eman sing jate 15 awake 70 kowe berarti wong eman loman yo bahasa Cinane cangcung wong loman al yadul liya khairum min yadi sufla tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani. Ibu biasanya milih nang isor apa nang dhuwur? Kan malah isor dhuwur. Ki malah sing jawab nderaing gentenan.
wong sedekah ya milih nang dhuwur. Wong loman biasanya tangannya megar, nek wong bakil biasanya tangannya gegem. Lah bayi mbiyen lagi cilik tangannya gegem apa megar? Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti ya kawan bayi kaplak. Moga berarti ki mau pakate ibu-ibu karo bapak-bapak milih nang dhuwur, ibu-ibu milih karo ya nang dhuwur karo megar. Mereka mikir apa sih? Wong sedekah mikirnya pernah maksudnya sih megar ke dompet tangannya kesendiot ke dhuwur jiot, masalahnya panitia arep ngubengaken gerdus kotak. Ya, siap kae pemudane arep ngubengaken kotak kan wis diubengaken apa urung mikir? Wis sampun oh dereng nyamike wis diatur kan ngerti kae. Yo disiapaken kotak kae wis apa urung? Wis mlebeng apa urung iki? Hah? Sampun? Panitia kepriye? Anu wis apa urung? Oh sampun. Yo wis malah cepet. Terus jempol Kanjeng Nabi eman lomane masya Allah bar salat subuh mlebet dalem dituturi wong bagus gede dhuwur manggul karung. Assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Monggo sepeda silaturahim jeung Nabi. Iya kaping kali menika ngenteraken sedekahan disogaken karunge barang dibuka sekarung duit kabeh. Kanjeng Nabi disodake duit bakda subuh sekarung pak. Dan iki saumpama rika ana wong bar subuhan ana wong wae duit sekarung rika terus mikir apa? Kendraing malah bojo maning. Kanjeng Nabi disodake duit sekarung urung subuh bakda urung duhur sampun telas kagem sedekah kuwi lomane Kanjeng Nabi. Lah kita sedaya mate Kanjeng Nabi ya cakadoan ya sing pada loman wis moga-moga bandane berkah. Allahumma jempol jejur eman manut manut dawe Gusti ya ayyuhalladzina amanu wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Manut dawe Gusti Allah limang wektune ke musala masjid wis pada bagus pada diingseni salat kita sedaya utamane kanthi jamaah. Hasilnya wong salat jamaah sae sanget siratal mustaqim cepet nampak catetane ngamal nganggo tangan tengen. Musala masjid pada dadi manut dawe Gusti Allah salat menika ngamal sing besok pertama kali diitung salatnya bagus ngamalnya bagus salatnya elek ngamalnya melu dadi elek. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Awitane ya mas landrat sira ing akhirat ya mas ora liya emong perkara ya mas
perkara salat limo lamun apik bakal bejo Allahumma sholli ala sayyidina lana Muhammadin adada bi'ilmi lagi sholatan da'imatan bidawami berkelahi 178 tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka dosa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila akulah pendukungmu, patriot proklamasi saya berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, ayo maju, ayo syukur maju. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Mana air pusaka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Merdeka, merdeka, merdeka. Ya, lurain Cimprak. Ya. Lagi bahas manut dawe Gusti mau 17 rakaat 178 17 rakaat dongane bolu diwaca Robbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa itu nggak komplit bolu diwaca kabeh. Sembahyang aja pada kesusu, sembahyang korupsi sambil Allahu Akbar ngedegurung jengking. Assalamualaikum warahmatullah, salam klepat los donge wiridan Allahumma antasalam Allahumma lantas jalan ya wiridan sungsuming ibadah. Ayat kursi diwaca komplit ataka karing subhanallah alhamdulillah Allahu akbar kul huping teluk rampung karin dongak wis sungsuming ibadah. Apa ini aduh godane setan ayat kursine diwaca. Kepengin Quran katam kulhu ping telu, kepengin nulis sapangate Kanjeng Nabi tutupane kehna wacan sholawat komplit wong NU oleh wiridan lambene moni. Syukure karo Gusti Allah diwai lambe wong ngomong 24 jam ya ora kesel masa wiridan lambene cangkeme mingkem bae. Nggih napa nggih? Siji ulimoni nggo nulungi ati. Ping pindho ulimoni nggo nglatih bocah sing urung apal men apal. Nah, wiridan Kanjeng Nabi mingkem utawa wiridan mansugeng Kanjeng Nabi niku mendel. Wong Kanjeng Nabi mendele langsung atine gandeng karo Gusti Allah. Nyong jenengan kabeh wiridan mendel ya turu. Nggih. Wiridan lesane ya moni syukur karo Gusti. 178 tahun 45 papat karo 5 jumlahe sanga. Dadi hasile wong salat 17 rakaat manut dawe Gusti Allah dongane 8 diwaca utamane berjamaah. Wih hasile bisa ngreksa maksiat bolongan sanga.
Ndi bolongan sanga kuping bolongane kali meripat bolongane kali netro bolongane ya lesan bolongane pinten sedaya menika pinten pitul nyong iki ngomong pira nyajeng lorong kambengi goleti sing pitu nang dhuwur sing loro nang sor sapa wonge kepengin selamat dunia akhirat ya kuwi jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan piye karo bolongan piye lesan aja ceplos-ceplos bolongan ngisor pamaning bolongane wong wadon kaya gelas nek wis tugel ora kena dilas wong ki wong lanang nyong ya rembukan karo wong lanang ranjo-ranjo setan telu ranjo-ranjo setan telu harta tahta wanita wanita tahta harta nek kepen paham tek tuduhna pundak beteng ki tahta ki harta ling golek dina mengi mlebune ya mengeneh ki wanita wadonan wong lanang aja ngantek kecandak wadonan wadonan bahasa Indonesia jenenge perempuan awalan pe seselan dasare empu akhiran an dadi wong wadon kaya empu empune sing gawe pacul arit lho mbok wesi atos kaya apa lebokna empu keok keok kalah niku nek wong wis kan cacat niku jenenge apes apes lembok ngilmune sundul langit bandane pirang-pirang pangkate dhuwur janji wong lanang kecandak kue apes wis cara ngilmune gabar nggih hati-hati aku ngomong kayak gini masalahnya sekarang dunia ki anak CLBK celbak-celbuk mikirnya kayak kie terus kayak kie berbahaya dijaga saestu bun tekan ngendi mau larikane ya manut dawe Gusti Allah manut dawe Kanjeng kul ing kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Sapa wonge ngaku demen karo Allah manut karo Kanjeng Nabi nek wis manut karo Kanjeng Nabi Allah lebih demen nek wis didemeni karo Allah di ngapura dosane Allahumma larikane kaya sapa wonge kuat verdune seneng nglakoni sunate nek wong wis seneng nglakoni sunate hasile akhlake sae ben paham salat adalah barometer iman dan salat adalah barometer akhlak semakin salatnya bagus semakin imannya meningkat semakin budi pekertinya tambah bagus manut karo Gusti Allah manut karo Kanjeng Nabi manut karo pemerintah we ayate iki sing diwacana ngarep mereka manut karo pemerintah pengaturan pemerintah sing sikiki pada reang-reang ya pajak kaya Pak Lurah wis lunas porong kayak kene pajak oh dereng pengumuman sing urung bayar pajak uli bayar pajak diniati sedekah pen kepenak nang ati nang Pak Lurah duitnya gawa kabupaten uli aspal penanggung aspal nang masjid nang mushola jenengan bayar pajak dadi jariah Allahumma ya matur nuwun karo nyong Pak Lurah yes jempol jujur eman manut pene prigel ke semangat kerja artinya prigel semangat Kanjeng Nabi angon wedhus ngepus susune wedhus Kanjeng Nabi buruh nyirami wit korma samben 6 wit upai kurma siji nyirami 6 wit upai kurma siji dilalah tibane kecemplung Kanjeng Nabi ditempiling wong sing perintah ora ngerti nek niku Kanjeng tanggane kono ngerti man dening Kanjeng Nabi ditempiling wonge getun banget orang ngerti nek niku Nabi tangan singgong nempiling Kanjeng Nabi langsung dipotong nang dheweke sowan karo Kanjeng Nabi ya Rasul kula getun
dados nek jenengan Nabi niki tangan sing nggon nempi ning jenengan sampun kula potong niki. Nang Kanjeng Nabi tangan sing dipotong ditukaken langsung mari langsung gatuk rika kena tiru. Ora bisa gatuk ora. Niku jenenge mukjizat. Jadi Kanjeng Nabi niku wong semangat kerja. Mulane wong lanang jenenge jaler aja kelelar. De bojo jenenge suami, saya siap ini usaha ane akan memenuhi ini istri, suami siap usaha akan memenuhi istri. Jadi wong lanang ya jangan teh kenang penyakit bakmi singkatan beboan, rasa-rasen keset males isinan pol-pole dadi bakul petekong mundake maning dadi tukang les mundake maning dadi tukang pringas. Ayo ki larikane men paham. Asli iki kayak wong nek bebek nyambut gawe ora sampe benang di papan. Wong jenenge bebek nyambut gawe uteke nggo bantalan setan. Contoh, wong doyan nudut bebek kerjanya mikir nyolong pitik. Cilikane kaya gue. Muna wong urip aja bebek nyambut gawe. Wong Jawa ngomongaken anak orang anak pangan temumpang lambe, anane pangan temumpang gawe. Mula ya megawe ya nyambut gawe. Jempol olah hati, jempol jujur eman manut prigel olah hati. Wong esi urip ya eling karo sing gawe. Jam 1 bengi jagone kluruk. Tahajud rung tangi tengah teluk kluruk maning. PTKT ya kluruk. Ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyuhi gedebog. Cewek ora mlebu omah nguyuhi mbok. Masya Allah, tengah papat digugah maning karo jago. Entang kaki sarunge nglinting pesi ngadon. Allahu Akbar. Jamaah wong 12 ilang 10. Wis moga-moga sampe sing ngaji ya diakeh sing jamaah amin Allahumma. Heeh, jempol enek onek olah ati elek lurus dadi wong urip sing lurus. Bu, lurus pambengkong, Bu. Lah kaya iki. Lah ibu-ibu biasanya milih sing lurus pas sing bengkong. Reka mikirnya jangan dingin dia bongen. Maksudnya kayak men paham. Kulo nate mondok nang Jawa Timur, kulo wangsul ngebis nang Jogja, kulo medun wetenge ngelih kulo madang nang warung sing dodol nini pun sepuh sehat. Mbah Nggih Mas, jenengan pun sepuh nggih. umur pinten Mbah? Kula seniki nggih pun 90 tahun Mas. Ya Allah, 90 tahun Mbah. Nggih. Jenengan umur 90 tahun tesih sehat mawon ngaten niku resepe napa Mbah? Aku ditakoni. Napa jenengan Islam Mas? Kalau Islam. Napa tau ngaji? Mbati nyono kes mondok ditakoni tau ngaji. Nate ngaos Mbah. Napa jenengan ngerti huruf alif batas ajim? Aku ditakoni apa ngerti huruf alif batas ajim. Insya Allah kula ngertos Mbah. Cobi Mas, huruf alif kaya napa? Aku mikir yakin huruf alif kok kayak apa. Nyong jawab, Mbah, sengertos kula huruf alif niku kedudukane bunang tengah bunang buri bunang arep. Huruf alif niku lurus lenceng jejeg. Ngene kok Mas, wong nek kepengin awet urip sehat rezekine berkah dadi wong urip kaya huruf alif lurus lenceng jejeg, nek bengkong mboten mlebet. Kepiye mikir? Rika aja mikir mlebet ya. Nggih. Artinya kayak wong urip nek kepengin sehat terjaga rezekine berkah atau bilaine contoh huruf alif lurus lenceng jejeg alias aja nek anek ora usah macem-macem dadi wong urip sing sebenere mawon. Nah sing penting usaha dikanteni ibadah ngoten niku mawon. Pun wong ibadah tok salat tok
wong umum sih kerja tok orang donga sombong. Ya ora kepengin dadi wong bohong, ya ora kepengin jadi sombong, ya donga ya kerja jan dongan-dongan tok ora dadi. Wong kelasé wong awam kecuali makom tajrid. Lah kita sedaya makom kasbi kudu kasab nyambut gawe. Saking pintare wong Jawa ngomongkan sakalimat orang ana pangan temumpang. Anane pangan temumpang ya megawe, tapi aja kelalen karo ndonga. Pusate wong donga nglakoni salat. Nggih ngaten niku. Dadi men ora dadi golongane wong sombong lan ora dadi golongane wong bohong, ya kerja ya donga. Pun mengatakan udal pun siang beten padugi matur makata mugi tansah betemang pangat tambang barokah Allahumma amin. Iki mangke sing dongane Mbah Kiai Sepuh mawon. Sandamel nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radallahu tabarak li sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi'u ammah wa yakfi masjidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa lisanan zakiron wa qalban khashi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al wa iyahum min ahli syarri wa dhulmi wa dhair. Ikhtim lana ya Allah bi khatimatis sa'adah wa bi husnil khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdalah bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.